Ora sudi. Ora minggu sing tak tunggu kowe ngadap ning tawang mangung nganti lisir srengenge ana dene aku tunggu kowe tak SMS bablas gak ireng manis mas janjane kowe nyopri ane jono kowe kekoan karo priya liya mosok rondo tanggung jawab mung jalaran perpisahan perlu
MC-ne kon kerja. Habis nggih. MC-ne gabut. Menjalaran perpisahan. Perlu oma-oma wong tuane. Tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manise. KWS sadurung Mbak Puji ki boses kesel urung. Urung ya oke, tak kesek bar ki Mbak Puji pokoke Mbak Puji mulai kondur nek urung. Ki sik bos sik ket norunya. Kowe kok ya milih-milih lho arep. Miki paling ki Pak Dik ninggal kantor senam ya. Iya. Monggo Pak Kliwon. Sesek mlebu sedeng, sesek mlebu sedeng. Masuk Dik, masuk. Mbak Puji, Sugeng Rawuh. Nalika sliramu ninggal aku, apa sliramu rasa aku kudu sambat narasa. Asuwon rino lan muga-muga KWSC pancen oke. KWSC pancen oke. Pak Manto. Cikarang tarik wayahe. Nggih. Siji niki. Loro, telu. Niku dereng Pak, niku dereng Pak. Aku ora. Gampil. Aku gampang, monggo. Aja lali paweningku. Bapak lagu napa monggo? Siap. Karsari Production.
Pas kelewong, bar lewong stop ada anyang-anyangan karo dendang biru. Ayo abisin dulu. Ojo lali pawelengku. Uga mononi pas janji-janjimu. Aku kan setya satu. Tak enteni nganti sairengku. Ayo Dek Milang, maju gantian. Ini monggo liwung, Pak. Sesek mlebu sedeng, sesek mlebu sedeng. Dadi lewong atiku. Nalikane sepisan ketemu. Wong ayu ganti lampu. Dodo ati rintes diagalu. Kinor panjiwaraka. Undang rasa dumetes ing kalbu. Bergoyai sekono. Kan bisa ngulur hatiku. Suwe nggontung ngenteni wonge atiku antuk jampi. Kata gendong kemana-mana. Radyo ati sawiji. Radyan Ngangge Ayo yo garwane wong liya masih. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Oke. Ayo bos, juragan gorengan. Selimbang kliwon. Sumpah selimbang kliwon. masuk, Pak De. Masuk deh. Wong ayu sing Tak tresnani. wangi Wong tak impi. Kabeh joget ayo. Anak cucu mantu bakso kabeh joget. aku ora bakal Mong seliramu. sliramu Masuk deh. Yang sepisan Pak Kliwon wis 100. Kade urung. Juragan sitok golek duduk dompet sitoke sih. Pak Ya urut, De, urut. Aku anake sapa? Apa? Bayaran tukang apa, Mas? Iki juragan gorengan nang kampung mangsamu. Gorengan, terus apa jenenge wi tahu kupat. Tahu kupat. Gatot lho, sampe dompet ra muat iki lho. Pak aku mbok jaluk apa?
Ora apa-apa. Pak, kita juga terima gocengan lecek kok, Pak. Dek, kita informasikan sebelum dilanjut yang nggak paham ya. Dan kami dari KWSJ karena ini keluarga sendiri kami tidak menerima saweran. Nyun sewu mohon maaf. Oh iya boleh. Jadi kami hanya terima sedekah, yang mau sedekah silahkan yuk. Boleh, boleh. Lanjut deh Pak De. Neng ngopo sliramu teko tinggal aku kaya atiku Bablas ke imbang ono katresnan. Oke. Seperti cair. Boten hae, Pak De. Hah? Hae. Hae, Pak De. Hae. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Gemes aku karo bosku Pati. Kita terima gocengan kok Pak De, tenang aja. Kita juga bisa pakai QRIS, GoPay, OVO, Dana. Masuk. Masuk. Neng ngopo sliramu teko. Imbang ono katresnan ku yo.
Diobaske mboten melih, Pak. Manut. Manut. Ya milih sik lho. Aku wong ra iso nyanyi. Loro kok. asmara, terus hotel krusek. Apa kuwi? Kalau Mas, hotel krusek ki lho, Mas. Sik, pertanyaannya cetha ora? Apa? Apane sing cetok? Pertanyaannya cetha ora? Cetok. Anu, aku tambah siji neh kempling wae. Oh, Bante. Tak kira tambah tambal ban. Puli. Masuk. Monggo Mas katresnanku bebasani ada bisa tiruku jondo lan rasanaku campur kanane cinta ragaku Ben rasa gede. Mas Reza Widodo. Nanti aku Pak. Monggo Mas Iwan. Keluarga besar Serpong. Mbak Ayu badhe tindak pundi? Kami ngarep tindak wae ora numpak taksi. Dhewean apa ora wedi. Pangangon kula pron resani. Wong lakan dolak momongan diplonjong apa mbak badhe tindak. Awan-awan lunga blonjong pasar bae. Rawan rondo kanggoku ya rada penting. MS Studio. Mbak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Kami ngarep tindak wae ora numpak taksi. Dhewean apa ora wedi. Pangangon kula purun rasani.
suwun ya Allah. Monggo Pak Joko. Apa Pak judul itu Mas? Jangan kok. Ayo Pak Joko, duet kali kula. Ireng manis Andes. Ireng manis naik, monggo Pak Semon. Lakonku wong bagus, nanti join Ayo Pak Joko. Ora bisa urip bebarengan senajan aku wis tuwa tetep tresno lair batin Piye lho Pak? Niki setorane teng Niki lagune Mas Ayam. Tris jane sing apal nih ya. pripun? Mas Tris. Mas Tres pundi? Mas Tres. Mas Tres ki lho. Mbok jangan malu-malu kucing ngono lho. Ayo lho. Ayo lho. Tak bantu doa. Sampai mana tadi? Tekan Mung jalaran pepisahan karena oma-oma wong tuane tresnoku ra bakal ilang mergo kelingan ireng manise panes. Ayo yo.
Jeblaske sambel koro. Woi, jangan koro, woi. Kok saya yo kono ke rame kono ke, jangan koro. Kayak mumpung wong kedong mumpung kabeh. Ada apa di sana Pak Jablas Kliwon? Kilewung. Ke sana. Oke. Ayo Pak Treswono. Mung jalaran pepisahan kapeksa. Mas Gino, aku pilih di sini. Bablas Kilewung Mas. Rondo Kempling. Iki bos bakso saking Jati Asih. Wis pensiun Mas. Pak Degio. Wis pensiun Ding. Saiki juragan sembako. Juragan biting. Juragan biting. Iya. Kelangannya telu aku apal. Wong angger aku langsung WA Jolali perahu layar. Niki mengke langsung dimedli Rondo Kempling, perahu layar bojo loro kembali ke Mas sinten wau? Mas Giman. Koncone dibagi. Nggih, siap. Sabdo Pandita Ratu. Asik. Mring sliramu rasae bisikku. Mas Dono, monggo merapat.
Jebul wis sore
Jim. penyanyine Sik aduh. Jim. Menang Dik. Iki griah-griah ki minggira. Ya, maka Mas. Ojo Penyanyine rong entuk Pak. Kali pawelku. Buat Bapak Ibu yang mempunyai mobil apa iki warnanya putih, Avanza nih gak salah. Dengan nomor polisi B1076 Jus. Mbak Puji, lah ke apa Des? Oh, digeserin nggih Bu Bos. Mbak Puji nggih siap. Mbak Puji geser kok serene konserun Amit. Nggih. Langsung Lintang Asmara. Nggih. Ojo lali paweku uga mono nimas janji-janjimu. Aku kan setya setuhu, tak enteni nganti saelingmu.
Sonyo. Wong ayu tresnaku kinarya tangga susah jroning batinku. Wong bagus tantra ngrasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa oncat saka raka wis tresna rapi pisan. Mangga bos bangsa kawe resi. Studio 1 gimana, aman? Sini nggak aman, di sini nggak aman. Ayo, tarik. Wong ayu tresnaku kinarya tangga susah jroning batinku. Wong bagus antep ngrasa hatiku tresnaku tulus jroning kalbu. Banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa oncat saka raka wis tresna rapi Yen wis tresna ra bisa dipisahno. Gawe SD. Nggih. Matur, Jam 12, Mas. Nggih. Di- Bagaimana?